Para sederek pasamuan wilujeng binanggih ing renungan patinan gereja-gereja Kristen Jawa Klasis Wonogiri 4 Juli tahun 2024. Kula Pendeta Yahya Tirta Perwito saka GKJ Purwantoro ngajak kita bebarengan maca wacan kitab suci dina iki. 1 Korintus 4 ayat 7 tekan 13. Lembaga Alkitab Indonesia, Basa Jawa tahun 1994. Milih ngesorake diri lan lelati. Kawaca 1 Korintus 4 ayat 7. Sapa sing wis ndadekake kowe kinacek karo wong liyane? Apa dudu Gusti Allah sing maringake samubarang sing ana ing kowe? Kepriye bisamu kumalungkung kaya-kaya sing kok duweni kuwi ora mung kari nampa. Ingkang rahayu kang nampa sabdo pangandika lan ngestokake ing uripe. Haleluya. Amin. Para sederek rasul iku kalungguhan sing pinunjul ing satengahing pasamuan. Rasul kaparingan kuasa lan kawenangan kanggo memulang, mituturi, lan uga nata tata urip pasamuan manut miturut dawuh timbalan sing ditampa saka Gusti. Nanging Rasul Paulus malah ngesorake awake dhewe dadi abdi sing makarya lelati marang pasamuan. Rasul Paulus ora mreduli marang penganggepe pasamuan utawa wong liya. Sing diarah mung apa sing dadi kersane Gusti. Amarga Rasul Paulus ngrumangsani menawa samu barang sing diparingake marang dheweke iku iki asale saka peparinge Gusti. Kita bisa ngarani pasamuan ing kutha Korinto iki pasamuan sing kemaki. Rumangsa linuwih tinimbang pasamuan-pasamuan liyane sing nate diladeni dening Rasul Paulus. Kahanan pasamuan ing kutha Korinto pancen sugih. Akeh wong pinter lan uga nampa peparing Roh Suci mawerna-werna. Nanging penganggep sing kaya ngono iku malah digeguyu dening Rasul Paulus. Kepiye arep kumalungkung kamangka sing diduweni iku sejatine peparinge Gusti sing mung gari ditampani wae. Kepiye bisa rumangsa luweh nalika kaparingan sih rahmate Gusti Allah lan dudu penggawe utawa usahane dhewe. Para sederek padha-padha nampa peparing sih rahmate Gusti. Pasaman ing kutha Korinto malah rumangsa bisa kumalungkung amarga mapanake awake dhewe luweh tinimbang liyane. Nanging Rasul Paulus paring tulodo urip sing ngesorake diri lan lelati. Pamer kahanan sing mung gari nampa iku ngisini-sini. Apa maneh Rasul Paulus sing kaparingan linuweh malah milih ngesorake diri lan lelati kaya dene abdi. Amin. Tuntunan kanggo nyuraos. Kepiye carane ngalahake gengsi sing rumangsa luweh lan jaluk diajeni dening pepodo ing tata urip bebarengan. Monggo katuran nyuraos. Lan pandonga. Duh Gusti, mugi kawula winulang. Nampi kahanan kawula apa anane kanthi panuwun lan syukur. Awit sih rahmate Gusti kang sampun kersa maringake marang kawula. Wonten ing Gusti Yesus kawula ndedonga. Amin. Para sederek mekaten renungan patinan mugi Gusti paring berkah dhumateng kita. Amin.